meneh Mas Bayu tapi angel lakone aduh Mas kulaku mawas diri sampeyan duwe rapi kula wis duwe lagi cinta cuma gayangan Mas Bayu cinta mung lamunan senajan saling cinta nanging ora kuasa terhalani dosa Mas Bayu yen cinta sing sejati beli kudu memiliki kudu saling ngerteni Mas Bayu aja ilang nyakiti yen Mas Bayu demen kula dolan karo keluarga modal silaturahmi nambah dikangening hati tapi tulung Mas Bayu aja nengeran bokat tumpuk padang getar pangan mungkin cuma khayalan Mas Bayu cinta mung ning lamunan senajan saling cinta nanging rasa Mas Bayu terdalam rapi tua apa sih pengagunde sampai katok kasepe ake wong wadon kedanan demen sampeyan masuk ganteng mode masuk pandeng bosen sampai mata kekonangan gawe ati keregetan nyawang sampeyan dikuat ganteng aku tobat kula pengen kenalan ya Mas Bayu khawatir ora diterima satu ketika margi sampeyan aduh kula margi sengaja ceri tapi sampeyan ngerti edan lana kula orang berwiran
Kula sadar mungkin bisa duweni sejak ketemu karo bebaturan papai gini sing lawas kenalan pikir ora karuan nimpulaken tresna wong pegangan gumerlan ikatan yen tresna wis mlebu sejaroning kalbu ora pilih yen awan kebayang yen bengi keimpi papai gini lali-lali rujak jundang pujaan wong pegangan pujaan hati cinta sayang cinta pujaya mas bayu saking bedulan awan kewan bengi sepira-larane papayeni sepira-wirane bosan parang papai diam ora kelakon duh wayang tentu sinancur ngatine papai ini mas bayu sinegeging kang wiluwus dumateng telatah Padepokan Telaga Jamun. Hari Padepokan Telaga Jamun iku yak Kampung Mangir. Lenggahipun Ki Ageng Telaga Jamun kasuhan maring santri-santrinipun wani rekep sileanglung janggane kuncup mestakane pating depepes kaya dene ayam den samber ning wulung ngandikane Ki Ageng Telaga Jamun ya Kiai Telaga Jamun lirih pangandikanipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kiai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Santri sun sekabeh apa iki panjenengan dinten iki panjenengan pada sehat walafiat kabeh cukup sandang lan pangan sejahtera ayem tentrem gemari palo jinawi kabeh isun mengi-mengi doa kanggo saliramu kabeh supaya kecukupan supaya rukun runtut bebarengan karo somah siliasa siliasi siliasu priwen kabarmu selengut selenteng sanajan awakmu iku ya kadang-kadang santri mbeler santri mbalelo santri karepe dhewek tapi isun iki merasa terhibur maring dirimu merasa sering gemuyu, sering senyum ya, sering keguguk nang tingkah polamu senajan awakmu iku ya kadang-kadang ya barlen
nembe diajari dina iki ya suki ki wis kelalen. Ya pangapunten Kiai, ya alhamdulillahirabbil alamin. Berkat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Isun iki ya sehat walafiat waras bergasakas gal bengi jumayat dus keramas. Iki ana suarane cempet ngendi Kiai? Ini ngandeng wedhus ta. Yaiku isu obrolan ning pinggire kandang wedhus, ya kandang ternak isun. Kang bengen awakmu waktu bujang nisun, awakmu yang ngopeni wedhus yang ngopeni sapi. Oh, dadi panjenenganku masih ana wedhus sapine lho. Ya masih kanggo olahraga, kanggo gerakaken awak loro keringet. Masih narik-narik karo glodok kan? Karo motor kepanjenenganku. Ya masih kuminangka pusakan isun. Endah wong arep ngomong apa bae isun ora diladeni. Wong nyebut apa bae ora isun ladeni. Ana sing ngarani isun tukang arit, ana sing ngarani isun mang wedhus, ana sing ngarani isun mang dalang, ana sing ngarani isun guru, ana sing ngarani isun penyuluh, ana sing ngarani isun. Ya wis apa wong nyebute bae. Kaya mengkonon ora perlu, ora penting wong ngarani apa bae ning profesine isun. Alhamdulillah, pinkarane wong sabar, wong tawadu, wong qanaah. Ajarane bae qanaah tapi ora nrima. Ya kaya mengkonon. Mengkene nyong Kiai. Guru. Nyong persoalan sehat walafiat sia sehat walafiat waras bergas tinggal bengi jumayat keramas mung bae nyong bakal persoalan rezeki le persoalan rezeki lu ya kadang-kadang mumet ya bingung padahal kayak wong ngomong kiai yang ngomong ustaz yang ngomong guru yang ngomong panjenengan uga yang ngomong ngandika bahwa rezekiku wis dinatur maring Allah Subhanahu wa taala. Alah, kiai ceramah, kiai sing pasekan, kiai sing jelas sing Desaru sing sing Cirebon sing Jakarta sing Bandung sing pada ngomong rezeki wis diatur Allah Subhanahu wa taala. Mung bae nyong bakal bengi dodok dhewekan bari ngopi pikiran yang rata ngamprak. Akhirnya gelisah, akhirnya resah, merasa ketakutan. Takut tidak cukup, takut suki kini beli mangan, takut kehilangan rezeki, takut kekurangan, takut kehilangan harta, dan lain sebagainya. Akhirnya pikirannya nyong ngamprak, sadurunge turu, apa maning bahkan gelap, deleng, kayak apalah, kayak pinggirnya sasore Sunan ngono. Reng, usuk. Bahkan dari yang bakal usuk, dasar delak ngamprak, delak ngepian, ngamprak ya. Kayak orang yakin ning lambene baik, nyong ki durung ning kolbu. Kayak si nyong ki kolbune durung urip. Paman ngomongnya aja nyerocos bae ya gentenan, isun gak pengen ngomong, pengen ngandika. Yo, selentang, bakal ngomong diborong tiap baik, isu ora keduman, ora bisa nyelak. Mengkenen, selentang ya, rungo kena, awakmu iku ya kolbune durung urip, keyakinane ku ya durung urip, kungku nembening cangkem, isu ngandika, yen rezekiku kang atur Gusti Allah. Tapi awakmu ku yaning cangkeme doang. Kolbune durung urip. Kaya mengkonon mau selengut. Selendang. Padahal Gusti Allah iku telah menetapkan dengan jelas di surat Ad-Dariyat ayat kang 22. Gusti Allah iku berkalam kene. Dalam surat Ad-Dariyat ayat 22, dan di langit terdapat rezekimu dan apa yang dijanjikan kepadamu. Tak ulangi maning ya selengut, selendeng rungokna.
ning surat Ad-Dariyat ayat 22 Allah iku ngandika dan di langit terdapat rezekimu dan apa yang dijanjikan kepadamu. Rezeki dudu ning tangannya manusia, dudu rezeki bukan karena jabatan, rezeki dudu karena proyek, rezeki dudu karena akeh kenalane dudu. Rezekimu iku wis ditulis ning Lauh Mahfud bahkan sebelumnya awakmu lahir ing alam dunya rezekimu wis tertulis ning Lauh Mahfud, wis dicatat, wis diketok palu. Kayak mengkono mau. Kenapa hatimu beri tenang? Ya karena awakmu iku kurang sadar. Awakmu iku ora bergantung maring Gusti Allah, tapi ngaku-ngakune bergantung maring Gusti Allah. Ngaku-ngaku ning lambene bergantung maring Gusti Allah, tapi ning keyakinane ning atine iku durung bergantung maring Gusti Allah, masih tergantung ning sebab, masih tergantung ning usaha, masih tergantung ning wong liyan, masih tergantung ning jabatan. Kaya mengkono mau. Jadi mengkono ya. Berarti nyong ini kolbune durung urip. Iya panjenengan iku ning lambene doang. Ning cangkeme maya ngomong rezeki tergantung Gusti Allah, tapi ning kolbune ning atine ku panjenengan ku ora yakin, ora percaya. Waduh, ya mbut kan. Yo orang sareng aku yakin yo. Lo perang sareng aku yakin kuwi den kono kuwi. Rezeki dari Allah. Anggon pantes temen rupane lirik matane pengen pisan kenali galas kasien ukuran nabe tipis papada dayu anarang denot menger wong ayu katon dengesen. Jadi priwen kula Kiai sebenarnya panjenengan iku masih duwe penyakit hati, masih duwe ketergantungane mengkenen bakat dudu karena pekerjaan, bakat dudu karena sipulan, bakat dudu karena usaha. Iku ya ora oleh rezeki, iku yang semacam penyakit, semacam anggapan. Kaya mengkonon mau. Padahal Gusti Allah iku wis nyampeaken ning surat At-Talaq ayat 3. Apa surat At-Talaq ayat 3 ku? Yai, munine ku. Surat At-Talaq ayat 3, barang siapa bertawakal kepada Allah, niscaya Allah akan mencukupkan keperluannya. Cukup iku dudu berarti akeh, dudu berarti banyak. Cukup iku dudu hitungan angka, tapi cukup iku persoalan rasa.
sebabake wong dunyane melimpah ruah, uripe masih gelisah, masih resah. Ake wong sugih pikirane ngamprak-ngamprak watir kena sing nagih. Tapi wong merasa cukup, wong kang sederhana merasa cukup, hatine lapang, hatine tenang. Kaya mengkonon wong kang serakah walaupun hartanya berlimpah tapi uripe gelisah kaya mengkonon. Selengut, waduh, ya pamaningenyong ya sing dadak gerep ya, sing dadak lajo, dadak luru, pari kelalaran, dadak remi, ya gelisah bae. Sing sugih bae kaya kaji kae ka. Sing sugih-sugih embuang kadingan ta wong sileg wong kaloran lah. Sing paling-paling sugih gelisah bae. Usahane ya pirang-pirang. Angger bae mati mah. Ya ditumpakaken katil ya, Ble. Ora ditumpakan mobil Mercy ora apa. Sugih melawat dunya wong kaloran angger mati tumpak nang katil. Ora digawang Mercy. Yang kaya mengkonon mau dadi cukup iku dudu karena banda kayane akeh. Dudu karena melawai dunya. Cukup dudu persoalan angka tapi persoalan rasa. Kaya mengkonon mulane ning kene ga Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah bersabda, bukanlah kekayaan itu karena banyaknya harta, bukan. Kekayaan itu bukan karena banyaknya harta, tapi hati yang merasa cukup. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Ngandikane ngandikane Kanjeng Nabi ya kaya mengkonon mau. Aduh, dikit kok ya. An wong jeruk lagu ku dia. Lagune syarat syarila baru percuma. Dikit baca suratnya. Permintaan lagu dari Bapak Haji Mudasir, Minang Kepala Puskesmas Balongan, berserta Bapak Guru Mulyono, Guru MTs Negeri Silieg. Karo Mas Insinyur Burhanuddin sing dadi penyuluh pertanian Kecamatan Karangampel. Lagune syarat syarira bari wis percuma. Ayo digabung kabeh bae. Wis konon ya Ble. Mas Insinyur. Mas Insinyur Burhanuddin, bari Insinyur Kang Uco Budiman. Seka-seka aja Kang Uco. Terus kan Ibu kaya dosen nyong kana. Ibu Insinyur Dian Hardiani. Saya selalu ya Ibu Dian Hardiani. Mangga diperangaken lagune Bu Dian. Kang Uco Budiman. Lagune je. Syarat syarira. Bapak kopi getasan serat salira. Pos pegadaian jamblang Kang Joni, Kang Leo, Lura, anggap serat salira. Bos Lelo. Serat salira Mas Tanya Pendekaryono Wongi tadi tos katampi Mas Leo Kantenan Bapak Jia Kang Gumi Kejudian Kantenan Mogu Sangki mamai tutup serat katresnan sabudaran Bapak Yudi mamai sabar bos Baron Jaya cinta orang Bapak Iqbal Sukalila Adar Noto lepat dukungan Mondot res-resan odot sersan andi pipisan serat salira
Mas Tayat bos pemancingan dina jajaran Kalimantan. Mama wali bapak ji Mas Leo Mas Tayat medua hati Tesapung Mas Tayat bos pemancingan serang aturan sukses Mas Tommy Mas Kincu Aulis Majapahit teka badan Cang saya laksana mendak baca papayo dia mama itu tuh mama safar sasaran Nanaon Pajono Bapak Pembina Kejudean Pajono tenanan Kang Joni Ajoni mohon kitu Kang Joni Mas Hari Mas Yadi mohon kitu kepala salir gelas lawas papai Iqbal Sukanila ada noto siri antosan kali sadar noto papa Iqbal saringeura dino lamuna Aduh, ya praktek siang ya Kiai. Yang praktek ora gampang. Sing gampang iku ya lambe asor lambe dhuwur ngandika ning prakteke yang dikejagan ya nyong iku nglakonan wangel walaupun nek wong ngomong ya Kiai panjenengan yo ngomong rezekiku ya wis diatur ning Gusti Allah Subhanahu wa taala tapi ning praktek yang dikejagan wis ayo ga lagu percuma aja kan ya. Aduh. Ayo, Matre. Mamang Neneng, saya Mamang Neneng. Kita pirang ya. Mamang Neneng, ayo Mamang Neneng. Wis percuma Bapak jika senajan sampai yang sumpah sun masih tetap kelingan pajikan Bapak dia pajiai apa jadi lagi waktu urip masih beban waktu pengen pajikan sampai malam padahal aku laku
ngajak kalian apa ngajenin istemane eman masih mending majikan ruang si aceh duduk oleh majikan bos putu pulaku latanuci tapi pulang rasa pena majikan kepala bos pukul pada duit anak Kisawas Papa jika silih atos Sampai di sini dulu, sedulur. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.